barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Semoga Allah memberikan kebaikan kepadamu atas dirimu dan selalu mengumpulkan kalian berdua dalam kebajikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wa la quwata illa billah. Pemirsa yang berbahagia, tiada kata yang pantas dan patut kami ucapkan kecuali sanjung dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala atas limpahan rahmat dan karunia-Nya yang teramat agung dan mulia, mempersembahkan rekaman bergambar serangkaian acara yang berlangsung sebagai dokumentasi yang indah bagi keluarga pada prosesi resepsi pernikahan. Rangkaian perjalanan hidup dua insan yang berbeda jenis hati dan perasaan atas karunia ilahi Rabbi disatukan dalam kebersamaan dengan melewati pintu halal dengan payung pernikahan. Ikatan cinta kasih dua insan yang memadu kasih dengan tali ikrar yang suci untuk melangkah, menata sunnah, menyingkap mawaddah menuju keluarga yang sakinah di bawah naungan ridho dan karunia ilahi Rabbi bersemayam abadi. Adapun prosesi akad nikah dan jamuan sederhana resepsi pernikahan guna menghimpun doa restu dan ucapan selamat dari segenap sanak kerabat dan handai taulan diselenggarakan pada hari yang telah ditentukan oleh keluarga. Pemirsa yang berbahagia, Allah itu indah dan mencintai segala sesuatu yang indah. Demikian pula untuk memperindah dokumentasi keluarga ini, betapa perlu kita renungkan keindahan anugerah Tuhan yang Maha Kuasa yang tersirat dalam bentuk rangkaian bunga-bunga sebagai lambang pesona. Tebaran aroma harum semerbak menyatu dengan terpaan semilir angin yang mendesirkan puji-pujian yang indah, seolah melantunkan lagu yang syahdu tentang kasih cinta sepasang muda-mudi yang menebarkan benih kasih, membisikkan kabar bahagia dengan sejuta makna dalam lembaran baru sejarah kehidupan anak manusia. Kuncup-kuncup bunga bermekaran menebarkan wewangian dan harum semerbak, memancarkan senyum bahagia bagi mempelai berdua. Warnanya nan elok dan bentuknya yang teramat menawan, seakan menyingkap ketampanan dan kecantikan kedua mempelai yang akan disatukan dalam ikrar yang suci. Hari ini adalah merupakan awal bisikan hati dua insan yang akan memulai kehidupan baru dengan setumpuk harapan dan keinginan yang terbayang di pelupuk mata. Meskipun tidak terlukiskan dalam kalimat yang indah, namun keindahan itu telah tercipta antara belahan hati gantungan jiwa yang akan disemaikan dalam rumah tangga yang bahagia sebagai wujud dari buah perkawinan yang merupakan bersatunya dua kelahiran dalam satu kekuatan cinta. Bagaikan hembusan angin duta suara yang mengembara, menebarkan warta bahagia tentang perjalanan sejarah hidup anak manusia yang dirajut dalam satu rekaman video, guna mengabadikan kilas sejarah yang penuh dengan kenangan dari anugerah yang Maha Kuasa. Album kehidupan kini telah memancarkan potret kebahagiaan. Bingkai dan lembarnya telah membiaskan mimpi-mimpi indah yang syarat dengan sejarah, penuh dengan kenangan. Pemirsa yang berbahagia, kini marilah kita saksikan serangkaian prosesi pernikahan yang telah dijadwalkan oleh keluarga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah ala nikmatillah, la haula wa la quwata illa billah, amma ba'da. Nuwun kawula iwin
Nugroho mewah sing wilasaning Gusti ingkang murbe gesang. Mugi tansah kajiwa lan kasarina. Wonten ngarsa panjenengan sami dalasan kawula warade saged duwadi. Para peponden sesepuh pinisepuh mewah aji kasepuhan. Ingkang sampun padha ing pawawas miwak lebda ing pitutur ingkang tansah dangan pinundi-nundi. Saguying prawuh lenggah kagem putri ingkang winengku ing karaya. Kepareng tumapak ing adicara wisudan tali dharma utawi unduh mantu. Ari kalenggan menika wonten dalmipun Bapa Suratman Ibu Sriwati ing Desa Beganjing kepareng badhe ingkal katiti laksana. Kawestara lampahing Sri Atmaja temanten kekalih kakinanten dening keluarga ing Bapa Sujae dalah Ibu Epi Marsantiani kang mijil saking Taluk Mojo. Kepareng lumampah badhe lumebet wonten sasana wiwaha ing dalemipun Bapa Suratman ing Desa Beganjing. Sampun kepareng kapapak dening panduripun Bapa Suratman dalah Ibu Sriwati. Sigero Ibu Pangrengga Busana panduripun Ibu Siti Maisarah kepareng pratet saged lumampahing adicara adat widi widana wisudan tali dharma utawi unduh mantu. Kandhut lampahing Sri Atmaja temanten kalih kinanten dening Rama Ibu dalah pandherek pangiring saking Taluk Mojo. Kandhut wonten sangajengipun sasana Warinengga. Kawestara Sri Atmaja temanten kalih kipinaringan wujuding unjukan ingkang ngaturaken dening Rama lan Ibu Bapa Suratman dalah Ibu Sriwati. Katuraken unjuk muta temanten Sarimbit Bagus Agus Trimulyono kaliyan Kuswoning Ayu Nadia Putri Andriani. Mujudaken bilih jajar sepuh badhe tansah mapanaken putra kasih wonten ing margining asainan ingkang boten wales saking sanetan negari saha pranataning agami. Lir gumanti Rama Ibu parengunjukan ing putra kalih ngawujud toyaning kang mijil saking Kendhil Natala kang isin kebak toyaning mengko wajib ugi salebeting gesangipun putra kalih tansah pikantuk uning penggalih saha tansah ngegiyaken rasa kaprasajan. Kawestara kang Ibu dalah kang Rama kang sampun kepareng pangunjukan ingkang putra kalih ingkang kasongnak saking Kendhil Pratala kang isun kebak toyaning kang suci ingkang kapendhet wijil saking pitung sumber tetoyan kang suci ingkang mengkupi tetah mugi saklebeting gesangipun putra kalih tansah antuk pituduh ugi pitulunganipun Gusti kang purba kawasa. Ugi kepareng putra teman kalih pun paring wijian wonten ambeyanipun. Mengko pangajab mugi Sukerto kang tumempel wonten ing jiwa raganipun kang putra. Salebeting miyos saking dalih wis moga Sujae dalah Ibu Emi Marsantiani kang pidalem saking Desa Taluk Mojo Kecamatan Ngawen. Mugi kang Sukerto kang saking margi Ilango sirna saking kersane Gusti kang kawasa. Kinrubyut pangiring pangombyung kadang besan sutresna
Hadarnya lampahing putra temanten kali kang warbadel wobet wonten sasana wilaga. Kinen badhe kalenggaken wonten sasana pinajang. Jinurung Pandhawa menuju mugi gesangipun kang putra manggih pagesangan kanthi rayu Basuki Widodo kang sedya. Keparing pisang tepat kali angka tepik tumapaking tata cara adat Widiwidana kang wujud wisudam Talidarma utawi Undha Mantu. Tumuli Bapa Suratman keparing hangasta Pancasindil lumampah ulon-ulonan tumuju wonten ing sasana rinengga yilpasan palengganipun Sang Raja Sadira Ratu Sangari lumebet wonten salebeting wiwaha. Lumampah ulun-ulunan genyo kang Rama bawa Suratman hanuntun lampahing putra kalih tumuju wonten ing sasana palenggane nggih ya Srat sasana pinajang. Mengko pratandha jejer sepuh badhe tansah hanuntun lampahing putra kalih tumuju wonten ing papan kasaena. Lulus Rarja manggih mulya lumampahing tata cara adat Widiwidana wisudan Talidarma manggih raharja. Monggo kadang pisan Bapak Sujaid dalah Ibu Emi kepareng lenggah wonten ing palenggan sisih tengenipun temanten kekalih monggo. Katur Bapak Sujaid dalah Ibu monggo kepareng katuran lenggah wonten palenggan jejer kalian putra temanten. Ingkang putra kasebat sampun hanetepi bebrayan nunjih wujuding ijab lan qabil ingkang sampun kelampah wonten dalemipun Bapak Sujaid kanthi rahayu wilujeng mila putra temanten sampun keparsah nggih gesang bebrayan miturut pranatan negari saha agami. Mila kanthi mekaten nyuwun berkahing ide pangestu kanthi paring berkah bosan suratul Fatihah mugi anggenipun putra kalih hanetepi gesang bebrayan wiwit Pormadiosana pinaringan ginanjar keluarga kang sakinah mawaddah warahmah bagya mulya saklami-laminya lan mugi enggal pinaringan turun awujud momongan putra putri kang soleh solihah piguna tumraping bangsa negari saha pabren ageng lan mugi hajat ujubing Bapak Suratman Talibu tuwin keluarga anggenipun ngawontenaken adicara siang menika lan dumugi paripurnaning gati mugi tansah lumampah kanthi gangsar mboten wonten pambeng satunggal menapa amin Allahumma amin. Libdaga imartatillah wali syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam biniatil qabul
Bibarakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur suwun. Prawuh kakang putri asatu pake mulya kaljengaken atur pasraing temanten kekalih nurinjih Kuswani Ayu Nadia Putri Andriani putra putri Grasih panjenengan Bapak Sujaid Tala Ibu Emi Marsantiani saha Bagus Agus Trimulyono putra kagung panjenengan Bapak Surat Mantal Ibu Sriwati ingkang paring minangka suling panjenengan Bapak Sujaid Tala Ibu badhe katuraken dening panjenengan Bapak Haji Romli. Apa pilih kemarang sampun syoga kanthi sawiga diri kunjuk panjenengan Bapak Haji Romli sumangga kepareng kadhereken tumuju wonten ing sasana pamedhar sabda niwin. Bapak Sujaid Tala Ibu Emi kepareng diraket Bapak Haji Romli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu subhanahu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ja'alanallahu iyyakum minal aidzinal faizin wal maqbulin wal maghfurin kullu amin wa antum bi khairin amin. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin, para alim, para masyayikh Desa Beganjing, linangkung ingkang minulya lan ingkang saha ingkang kawula mulyakaken Simbah Haji Abu saha para masyayikh ingkang boten saged kawula sebat setunggal-setunggalipun ingkang kawula takzimaken Bapak Suratman minangkani besan sekeluarga ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa saha sedaya perangkatipun ingkang kawula takzimaken anak kawula kekalih ingkang alhamdulillah saat menika paring sehat saha ingkang kawula cintai lan kawula sayangi para bapak, para ibu, hadirin hadirat keluarga Bapak sinten? Bapak Suratman ingkang kawula hormati, sederek-sederek keluarga besar dan rombongan saking Talawuh Mojo ingkang kawula
takzimaken ugi. Saderengipun wonten ing siang menika kawula matur aminangkani panyuwunipun sedherek kawula Bapak Sujaid sekeluarga. Ingkang pertama monggo kita ajak sesarangan ngelahiraken syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Wontene wonten ing titi wanci siang menika. Alhamdulillahi rabbil alamin. Saking keluarga besar Bapak Suzaid saking desa Talokmojo rinten menika siang menika saged silaturahim, saged nyowanaken ingkang putra kekalih ingkang alhamdulillah sampun akdu nikah rikala dinten Senin ngajeng ngeten Senin Legi ngeten nggih. Dados siang menika istilahipun nyepeken. Lah nyepeken dinten menika Bapak Suzaid nyuwanaken ingkang putra kekalih dumateng besanipun Bapak Suratman utawi tiyang sepahipun anak kawula kekalih. Saestu mugi-mugi anggenipun salat silaturahim wonten ing dalemipun Bapak Suratman pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala pun paringi salamah wa afiyah pikantuk ridhanipun Allah sehingga maksud lan tujuanipun Bapak Sujaid dinten menika pun paringi barokah samudayanipun amin Allahumma amin. Kaping kalihipun sholawat ugi salam mugia konjo kemangkuan beliau Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam biqaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kanthi harapan kita ngetingalaken ngekeroraken sholawat dumateng Kanjeng Rasul mugia saged andadosaken lantaran mahabbah dumateng Kanjeng Rasul harapan ingkang agung inggih punika mugia kadagu sebagai umatipun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam langkung-langkung benjang din qiyamah pikantuk syafaatul udzmanipun amin Allahumma amin. Para hadirin hadirat ingkang kula takzimaken. Bapak Suzaid saestu rumaos bombong manahipun kala wau badhe bidal niku maju mundur sapa iki sing takon maju matur ngaturaken nyuwanaken anak kawula. Lah kula niki kesehatan kawula nggih dereng napa nika dereng fit nggih. Dados kula niku sungguh terpaksa rawuh kula sinten menika nggih mengikuti anak keponakan kawula. Abote ngoten Pak Nak Agus nggih. Nggih. Nadia, Bapak Pak Amdi nggih. Nggih saestu ngemenaken napa niku nguat-nguataken nggih mugi-mugi pun paringi enggal sehat napa menika kesehatan kawula nggih. Ingkang intinipun saderengipun menapa ingkang dados unek-unekipun Bapak Suzaid lumantar kalian kawula ingkang ngaturaken. Pertama ngaturaken napa menika salam takzim dumateng keluarga besar Bapak Suratman. Biqauli assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin ingkang kula takzimaken, sengaja dinten menika dipun sowanaken seyiktosipun caket mawon nggih alok kalian dusun Beganjing menika nggih. Keranten radosan-radosan ingkang sampun kita lewati kados ngoten kala wau mbok menawi Bapak Ibu sedaya kemawon saged mangertosi. Nggih bidal kawula kala wau saking dalem jam 1:30. Ngoten nggih. Nggih. Napa menika mbok menawi saking keluarga Bapak Suratman menika dangu anggenipun nunggu napa menika duginipun sederek pisan menika nggih nyuwun pangapunten. Ingkang intinipun dipun sowanaken tiyang semanten kathahipun nggih. Keranten biasa cara mriki piyambak wani Gus. Wonten nggih. Wantun. Ning
alangkah baikipun boten teganipun bude-budene pakde-pakdene niki boten terkecuali boten terkecuali sedaya nu sederek sedaya tetanggi caket niki pun semanten kathahipun mila saderengipun intinipun kula serahaken pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun dumateng Bapak Suratman sowan kawula saking Talomjong sanget kathahipun mbok menawi dados repotake panjenengan nggih pangapunten ingkang sak kathahipun ingkang intinipun dinten menika anak kawula kekalih dipun sowanaken kanthi dipun iringi kalian keluarga besar Bapak Suzaid bapakipun nggih semanten ugi mugi-mugi saestu mboten sanes anggenipun ndugekaken nyuwanaken ngantos dalemipun bapakipun nggih menika saestu mboten sanes dipun suwuni tambahing pandonga tambahing pandonga mugi-mugi anggenipun akdu nikah ingkang putra ndadosaken akdu nikah ingkang pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala pernikahan ingkang saestu dados pernikahan ingkang pertama kalinipun ugi pernikahan ingkang terakhir kalinipun niki Bapak Ibu saged menjabarkan memanani piyambak nggih artinipun pripun Bu tunjuk jari makin kula kon sisiman duit berarti nikahe namung pisan tok ae nggih pertama kali dan terakhir kalinipun saestu niki dhuwit mau diubah teng mriki nggih katut teng mriki enten dhuwit amet ajian aku ndang ora ono sing jawab alah nggih nek tiyang nikah niku saestu seneng ngoten nggih dados seneng banget duduk bersanding bersenda gurau di napa menika di dudukan pelaminan ingkang kados ngatenipun nggih tiyang nikah niku seneng saniki duweke membol-membol kathah domete kenceng nggih semuanya serba kenceng seneng bapak selalu menyanjung kedatangan anak dolan ning talok seneng dolan ning beganjing bapak ibu nggih seneng dina menika duwe kathah nggih duwe kathah ning panjenengan getih sing ati-ati menjelang 1 minggu menjelang 1 bulan 1 tahun 2 tahun 3 tahun jenengan getih waspada sing ati-ati niki termasuk pesan dan kesan saderengipun kula nyampaiaken napa menika intinipun kuwalik sujatosipun nggih pesan dan kesan kula dokok tengguri malah jenengan tenang ngoten nggih intinipun napa setuju Bu pesan dan kesan dokok ngguri napa ngarep nggih dokok ngguri mangke kula wangsuli malih intinipun dinten menika kula suwanaken dumateng Bapak Suratman anak kula kekalih nggih kula niati bismillahirrahmanirrahim anallahi la haula wala quwata illa billahil aliyil azim anak kula kekalih kula pasrahaken dumateng Bapak Suratman sekeluarga ugi saking boten tegani ibu ngiras-ngirus pantes ibu-ibu kala wau ngasta gegawan napa menika nggih ngenten bentukipun putih abang ijo biru ireng pesagi bunder legi asin utawi kirang menapa-menapa sedaya menika saking Bapak Suzaid kirang sanget mbok menawi saged dadosaken tambahing eratipun persaudaraan atau silaturahim dumateng Bapak Suratman mugi mangke saged nampi napa menika menapa ingkang sampun kawula pacaraken nggih dados ibu-ibu semanten ugi saderengipun nggih ngaten menika ributipun anakipun kathah ndherek mila sampun nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Para hadirin hadirat ingkang kula aturken ingkang intinipun kula nyuwun tambahing pandonga dumateng anak kula kekalih nikah pertama kali dan terakhir kalinya amin Allahumma kurang kompak wong talok niki amin Allahumma nggih enggal-enggal pikantuk momongan utawi buah hati ingkang saleh utawa salihah amin Allahumma amin wis intine rak niku tak ngomong masrani kowe mungkin dah wangsul nggih sari sing pesan dan kesan kalian tiang sepah dumateng panjenengan anak kula Agus kalian Nadia nggih nikah niku seneng nggih ning aja seneng ni berarti pertama dan terakhir kalinya pisan tok nggih nek seneng nikah bolak-balik kawin nggih mboten nggih niki sing mboten disenengi kalian hukum agama niku masyarakat yo ora seneng wis nek ana wong lanang ganteng
Ijeh kadang Mas Agus ngoten Nadia nggih. Nek wong ana wong ayu liwat kono ijeh ayu adik Nadia. Ngoten mawon engko insyaallah pertama dan terakhir kalinya. Insyaallah langkah panjenengan dipun gampelaken dening Allah Subhanahu wa taala kanthi panjenengan pertama dan terakhir kalinya niat nikah panjenengan. Nggih, krana Allah. Pun nglampahi sunah Rasul lan nindakaken napa kesayangan nindakaken separuh saking keimanan panjenengan. Insyaallah langkah panjenengan di dalam mencari nafkah, di dalam mergauli, berserawung, menginjak berumah tangga, insyaallah dipun gampelaken dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang pertama nggih pesan dan kesan panjenengan anak kula Nadia. Kalian Agus, monggo anak kula Nadia ini dipun serawungaken kalian keluarganipun nggih. Kalih tetanggi, kalih masyarakat kersanipun saged bermasyarakat untuk modal pertama untuk berumah tangga. Insyaallah mangke saged lancar krana napa kancane kathah kenelane kathah. Kalih sederek-sederek matur niki Pak Ratman nggih. Niki anak kula sing ayu duka elek ndang dikenalno. Ingkang nomor ketiganipun saestu anak kula niku tesih timur alit, tesih alit. Anggenipun mlebeti berumah tangga menika kirang sanget pengalamanipun. Nggih, teng dalem unggah-unggahipun kalih tiyang sepuh menika kirang sopan, kirang tropasam napa menika sopan santunipun kirang sekeca dalam berumah tangga niki memaklumi bapak kedah menyadari mengarahkan langkung-langkung bapak anak kula Agus ngoten nggih. Nggih. Ingkang salajengipun semanten ugi wonten ing Talok semanten ugi Bapak Zaid kula sampun kula pesen nggih. Nggih. Dados berumah tangga niku ngoten niku. Ingkang paling akhir pesan dan kesan kalian anak kawula. Seminggu, sesasi, setahun panjenengan mesti beda. Panjenengan kedah napa niku anak kawula, karo anake basa Nadia. Nek kowe ngono seminggu, sesasi, setahun, kowe engko kudu pinter. Saniki dhewe panjenengan kanggo seneng-seneng karo Mas Agus, iya apa ora? Ning sateruse kowe kudu pinter nyimpen anak napa dhuwit masalahe jenengan niki besok kowe iki napa duwe anak, biayane nyekolahno. Nggih mboten. Engko nek gedhe wis pokoke kathah biayane. Lah niki pesan-pesan iki dipun cengeli. Nek enten masalah napa-napa kalian sedherekipun napa langkung-langkung dumateng istrinipun atau sebalikipun kalian masipun nggih. Niki monggo dipun selesaikan kalian kekalihipun. Ampun ngantos ndungu teng jaba-jaba kalian mertuane bapak ampun mangertos kecuali kalau memang membutuhkan keputusan masalah yang menyangkut harus diputusi oleh bapak monggo nggih ampun ngantos napa pirang tempundi-pundi. Lah niki lah sawan kawula siang menika mboten dangu keranten Faisal mangke sampun tertata nggih. Tertata napa menika hiburan panjenengan saking Talok nggih. Mbok menawi persiapan saking Talok nggih. Mbak Lia mbok menawi badhe napa menyumbang niki wonten wonten persiapan mboten. Nek mboten nggih cak nggih mboten napa. Cekap saking kula pribadi mbok bilih mangke wonten anggen kawula matur kirang napa-napa nyuwun pakunten kang kathah ingkang paling akhir mbok menawi mangke sampun ngiras pantes anggenipun jejagongan dumateng arena menika utawi dalemi Bapak Suratman kawula sakeluarga nyuwun pangapunten ingkang napa nyuwun pangestu mugi-mugi kondur kawula sak rombongan binaringan salamah wa afiyah mboten mangke alangan sungguh menapa-menapa ngantos dumugi dalemipun piyambak-piyambak amin Allahumma amin. Semanten saking kula pribadi mbok bilih wonten kelintang-kelintipun kula pribadi lan sedaya para rombongan tasih wulanipun wulan napa wonten Syawal nyuwun agung pangapunten minal aidin wal faizin wal maqbulin wal maghfurin kul amin wa antum bi khairin amin. Ya. Semanten cekap Pak Zaid napa wonten sanes-sanesipun ingkang kliwatan sampun nggih. Akhiripun wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten atur pasraing temanten kekalih saking panduripun Bapak
Sujake tala Ibu Emi Marsantiani ingkang pareng sambun katuraken dening Pandhiripun Bapak Haji Romli mila mekaten katuraken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Sagunging prawuh lenggah kagem miwah putri ingkang satuhu dahat kinurmaten. Kalajengaken atur panampiring pasrah. Hawit panjenenganipun Bapak Suratman Dalah Ibu Sriwati saking suka bewaraning penggalih mboten kuwawi matur kanthi pribadi mila kepareng kula ingkang kadawan kinenhan nampi pasrahing saking kadang pisan mila kepareng nyuwun idi balah pangestunipun kepareng kula hanampi pasrahing saking kadang pisan sutresna. Kunjuk Pandhiripun Bapak Suratman Dalah Ibu Sriwati monggo kepareng ndhiraken kawula nampi pasrahipun pisan monggo. Iya, Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi akhalan nikah wa akharama sifah walladzi alafal bainal ajsadi wal arwah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan la nabiyya ba'dah. Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati famar raghiban sunnati falaysa minni. Al-hadis amma ba'du. Sih rahmat tentrem mugi tansah kajiwa lan kasarira wonten jiwengga panjenengan sami dalasan kaula warating saking dewati. Wonten ngarsanipun para alim, para ulama, para kiai, dalah ibu nyai ingkang keparing tansah dahat kula takzimaken. Para sepuh pilih sepuh miwah aji kasepuhan ingkang sampun pana ing pawawas miwah lebda ing pitutur ingkang tansah dahat pinundi-nundi. Mliginipun katur kunjuk kadang pisan sutresna Bapak Sujaid Dalah Ibu Emi Marsantiani saha penderek lan pangiringipun ingkang mijil saking desa Talok Wohmojo Kecamatan Ngawen ingkang tansah bagya lan mulya. Panjenenganipun Bapak Suratman Dalah Ibu Sriwati tuwin keluarga ingkang hamangku gati saha para rawuh kagem miwah putri ingkang winengku ing karayan. Satripun kepareng sumolatur gempil kamardikan panjenengan sami ingkang katemben nembe eca wawan pangandikan kalian kadang mitra. Kepareng kula ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan sami awit kadawan saking Bapak Suratman lan Ibu saha keluarga ingkang kepareng kinen kula hanampi pasrahipun saking kadang pisan sutresna Bapak Sujaid Dalah Ibu ingkang sampun katuraken kula wau lumantar panjenenganipun Bapak Haji Romli ingkang estunipun ingkang wajib nampi Mbah Mudin Abu ananging menika piyantunipun nembe nandhang gerah sawetawis mila kula kang pun dawuhi nyuli panjenenganipun sawetawis ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinarak lelenggahan kunjuk wonten ngarsa panjenengan sami wonten dalemipun Bapak Suratman Dalah Ibu Sriwati kadhiraken monggo dipun sekecaken kanthi mardi kaning penggalih linangkung kunjuk sugeng rawuhipun Bapak Sakijan Wakil Ketua DPRD Kabupaten Blora ingkang sampun rawuh ingkang pidalem saking Todanan matur sembah nuwun Pak Sakijan rawuhipun niraken sugeng lelenggahan. Wedene wosing gati atur pangandanganipun Bapak Haji Romli kala wau ingkang sepisan sowanipun ngaturaken salam takzimipun
kunjuk dateng keluarga Bapak Suratman dalah keluarga. Kula ingkang kepareng nyulihi kepareng hanampi ugi atur pawangsulan salam takzimipun kanthi atur waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi Gusti kang kawasa Allah Subhanahu wa taala tansah paring kaslametan lan keberkahan kunjuk wontening jiwangga panjenengan sami lan kula. Ingkang salajengipun kepareng aturipun Bapak Haji Ramli ingkang kepareng masraken putra temanten kekalih nurinjih Kusumening Ayu Nadia Putri Andriani kalian Bagus Agustri Mulyono kanthi suka lan biwaraning penggalih lan syukur wonten ngarsane Gusti kang kawasa Allah Subhanahu wa taala. Bapak Suratman dalah Ibu Sriwati lan keluarga kepareng sampun hanampi sedaya pasrahipun kadang pisan Bapak Sujaet lan Ibu lumantar panjenengan Bapak Haji Ramli kanthi ngaturaken lan nyuwun berkahing pangestu. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Parawuh kakung putri ngasatu bagya mulya rikal nggar menika Bapak Suratman ugi sak wangsulipun kepareng masraken ingkang putra Bagus Agustri Mulyono kunjuk panjenenganipun Bapak Sujaid dalah Ibu lan keluarga pasrah sedayanipun lair lan batenipun saha kekiranganipun awit ingkang putra Agustri Mulyono taksih timur dering gadah pangertosan babakan pendamelan punawa dene bebrayan omah-omah mila Bapak Sujaid lan Ibu lan sedaya keluarganipun kepareng kersa nampi Agustri Mulyono kados putra panjenengan piyambak. Monggo Purbawasesa panjenengan didik, panjenengan golowentah, panjenengan narahaken bab napa kemawon pendamelan sesrawungan lan pesedirian awit putra kala wau Agustri Mulyono taksih timur dereng kagungan pangertosan babagan bebrayan mila lair lan batinipun kang putra dipun pasrahaken ugi dhateng keluarga Bapak Sujaet lan Ibu monggo dipun glowentah lan dipun tata miturut pranatan negari lan agami punapa dene wontening papan desa Talakwomojo monggo dipunaraken jumbuh kalian pranatan wontening desa Talakwomojo kanthi mekaten mugi murih gesangipun putra kalih manggih pagesangan ingkang rahayu basuki bagya mulya saklaminipun. Parawuh kakung putri kasatu bagya mulya Bapak Haji Ramli kala wau ugi kepareng masraken wujudipun sanggan utawi angsal-angsal wujudipun tali pesedirian. Bapak Suratman lumantar kula wujude menapa kemawon ingkang sampun panjenengan aturaken. Bapak Suratman rumaos bombong bingah sanget nampi kerawuhipun panjenengan malah kepara paring angsal-angsal ingkang wujudipun maneka warna. Mila kanthi mekaten mugi niat sejo sae panjenengan ingkang sampun paring sedekahan wujude menapa kemawon ndadosaken tambahing raketing pasedirian antaraning keluarga Bapak Suratman ing beganjing kalian Bapak Sujaid lan Ibu wontening Talakwomojo. Parawuh kakung putri satu bagya mulya kala wau Bapak Haji Ramli ugi kepareng paring pepeling dhateng kang putra kalih kanthi panyunan mugi gesangipun omah namung sepisan sak umur gesangipun. Mila
putra kalih kedah nampi mboten wonten manungsa ingkang sampurna, sedaya mesti wonten kekirangipun. Mila monggo sami ngrama sadar yen sedaya titang manungsa titang jalma mboten ingkang sempurna, mboten badhe nemokaken piyayi ingkang sempurna minangka pasanganipun gesang. Mila monggo Mas Agus, Mbak Nadia, diterima apa adanya, jangan cari yang sempurna. Tidak ada manusia yang sempurna. Terima kekurangannya. Jika kalian bisa menerima kekurangan di antara kalian, maka hidup kalian akan bahagia. Cukup bersyukur, terima apa adanya dan menerima kekurangannya. Mungkin ning nganten anyar dereng ketinggal kekurangane, minjang nek mau setahun rong tahun badhe ketinggal. Apapun yang terjadi, Nadia harus siap menerima apa adanya, gitu ya. Semoga kalian hidupnya bahagia, sakinah mawaddah rahmah, kekal abadi selamanya, ndang duwe momongan, ndang duwe putra. Cita-cita Mbak Nadia pengen punya anak berapa? 1. Mosok 1. Mas Eko pengen berapa? 2. Mas Eko pengen kalih, Mbak Nadia setunggal. Dadose 3 nggih. Tunggale bapake, putrane ya 3 nggih. Mugi kabul nggih cita-citane manten Mbak Nadia duwe putra pengen setunggal, Mas Eko kalih dados 3. Amin, Allahumma amin. Nggih, matur suwun. Nggih Mas Agus nggih. Salajengipun Bapak Ibu kala wau Bapak Haji Romli ugi kepareng matur mbah bilih sampun titi wancinipun badhe pamit kondur, kepareng badhe nyuwun pamit. Mila Bapak Suratman Alibu mboten saged paring lelintu menapa-menapa kagem panjenengan. Matur suwun sanget rawuhipun lan donga pangestunipun. Mugi sak konduripun panjenengan saking dalem Bapak Suratman beganjing dumugi dalemipun panjenengan piyambak-piyambak mboten manggih alangan menapa-menapa pinanggih kalian putra garwanipun. Amin, Allahumma amin. Makaten minangka sulih wakilipun Bapak Suratman Dala Ibu ingkang kepareng saged kula aturaken ugi nglenggana sanget Pak Suratman Dala Ibu nglenggana estunipun sampun dipun tata dipun racik kanthi estu, nanging tartamtu tasih kathah kekiranganipun. Mila Bapak Suratman Dala Ibu nyuwun pangapunten ingkang salangkung kathah. Kula pribadi nglenggana lan ndodha tasih kathah kekirangan lan kelepatanipun mira kepareng nyuwun agunging samudra pangsama. Pepoten ngatur kula wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Untungnya kula kalian Pak Suratman cedak bu tanggane mawon. Nembe jam 10 wae ditelepon mengko ken nampi besan. Dadak ngiras-ngiras kon nge-MC sisan. Nggih, panci kula asine nggih MC, nggih panatacara nggih MC. Caket dal griya kula mung mriku kemawon. Nggih, wis ora apa-apa Mbah wong cedak wae aku ya brai budal wonten mawon. Nggih. Ora promosi. Wong niki niate seduluran kok, ora ndek niat apa-apa. Nggih. Nggih, dene iku diparingi ya alhamdulillah ya gak apa-apa dulure dhewe. Nggih, salajengipun nyuwun pandonga barokahipun saking Mbah Mudin Abu. Monggo kunjuk panjenenganipun Mbah Mudin Abu nyuwun barokah donganipun monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirina wa salim wa radhiyallahu ta'ala an sahabati rasulillah ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan kafi wa majidah ya rabbana lakal hamdu. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma bi sultanil alim wal bil ma'anil qadim wal bil wajhil karim wa walil kalimati tamati wa da'wati mustajabati min anhusil haqqi anil qudrati wa anil wa anil isi majini wa ayyaka tiladila kafaru la yudlikunaka bi absorihim lama sami'una dzikra wa yakuna ilahu la majnun
wa ma huwa illa dzikrul lil alamin wal mustajabul malik hakim wa warisa Sulaimana Daud alaihi salam al wadhul arsil majid tawil umri wa sahih ajsadi waqtil hajati wa aksir amwali wa auladi wa habib linasi ajmain wa adawata kulaha min bani adama alaihi salam man kana khaya wal qalqalu ala kafirin kul jahaka wa zauqal batilu inal batila kana zauqa wa nunazzilu minal qur'an ma huwa sifa'u rahmatul lil mu'minin rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepareng aturaken Guge Pariwin Kunjuk Badribin Mahmudin Muhammad Tabu ingkang pareng samben berkah paring pandonga kunjuk dhateng putra temanten saribit lumeber wonten saking para tamu. Para kagum putri satu bagya mulya kados mekaten lumampahing adicara wisudan tali dharma utawi ngunduh mantu upana dene sepeken mantenipun Agus Trimulyana kalian Kusumning Ayu Nadia Putri Andriani rikalenggan siang menika wonten dalemipun Baba Suratman Dalebur Sriwati ing Desa Meganjing sampun paripurna. Monggo sesarengan kita pungkasi kanthi wasan hamdalah sesarengan alhamdulillahirabbil alamin. Kula ingkang priji minangka pamiwara tartamtu kathah kelepatan lan karepun langkung-langkung bab ulah basa tuwin sastra miwah subasita lan tata krami mila nyuwun agunging samudra paksama pamondore kadur rum kancraning bangsa tumuning ana luhuring budaya jaya wijanti rahayu kang sami pinanggih widodha kas ing ribeta wasana wallahu wafiq illa akhwami thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun rahayu seger waras nuwun. Thank you.
kasihku. Dalam hidupku hanya dirimu satu. I will always need you, cintaku. Selamanya takkan pernah terganti. Pemirsa yang berbahagia, hari yang cerah seiring senyum bibir nan merah. Secerah sinaran mentari menyambut tatapan bahagia dua insan yang hanyut dalam lamunan malam pertama. Pijakan langkah demi langkah menuju panti busana, seolah menggambarkan terangnya langit berpelangi yang melukiskan wajah berseri yang terbuai dalam kenangan dan senyuman yang takkan terlupakan. Malam yang penuh keindahan sinar rembulan terasa hangat menyentuh tubuh di antara dua pelukan. Rasa letih dan lelah usai menerima kado bahagia dari sanak kerabat seakan sirna oleh perasaan cinta dan kasih sayang. Doa dan ucapan selamat dari sanak kerabat dan kedua orang tua seakan telah membuka jalan bahagia yang ada di depan mata. Seiring langkah dua insan yang tiada celah menuju panti busana, terdengar jelas getaran rasa dalam dada yang terpancar dari sinaran dua pasang mata bola. Setelah hari demi hari dilalui, detik demi detik telah terlewati. Kini jalan halal yang ditempuh sudah sampai di taman surgawi. Kelambu cinta kini telah terbuka. Seiring terbukanya kelambu sutra pada pintu panti busana, kini saatnya rasa cinta dan kasih akan terungkap dalam nyata. Terpancar jelas saat usapan sayang berlangsung tak terduga. Getaran rasa seakan sulit untuk dibuka. Rasa malu dan mau seakan telah menyatu. Perantara rasa kini tertuju pada kado bahagia. Hasrat yang tertunda, malu dan mau, kini seakan telah sirna bersama tersisih karena cinta. Bak kado bahagia yang terwujud bungkus dan isinya yang telah terbuka. Terbuka pula hasrat cinta yang akan terlaksana. Kado bahagia sebagai saksi bersatunya dua hati dengan bingkisan cinta. Rasa cinta telah membisikkan kalimat indah, merangkum nada-nada cinta dalam kalbu yang penuh pesona. Anggur cinta kini telah tertuang dalam cawan asmara sepasang anak manusia yang memandu kasih. Seakan sirna rasa sabar untuk segera melepas dahaga cinta. Sinar mentari dari balik jendela lembut menyapa mempelai berdua yang telah berpeluk mesra, menikmati hangatnya suasana jiwa sepasang anak manusia yang sedang bercinta. Dunia ini hanyalah milik kita berdua. Jangan biarkan pasang bola mata menatap iri cinta kita. Biarkan mereka menerka bisikan cinta antara kita berdua. Mulanya biasa saja, hanya saling bercanda. Senyum dan tawa terasa wajar-wajar saja. Namun, seolah kini mata, mulut, tangan, dan hati angkat bicara. Di sini kau dan aku terbiasa bersama. Gambaran cinta yang serasi telah seirama menuju surga cinta. Bahagia Akhirnya
Mohon perhatian kepada keluarga yang berada di sebelah kamar bahagia ini untuk mematikan televisi dan peralatan komunikasi, baik telepon rumah ataupun HP Anda, karena segera akan kita ikuti upacara yang selanjutnya yang terangkum dalam upacara Hasta Pora. Pemirsa yang berbahagia, demikian tadi serangkaian acara resepsi pernikahan yang telah berlangsung sesuai dengan apa yang telah dirancang, disusun dan direncanakan oleh keluarga. Mengucapkan terima kasih dan selamat berbahagia. Akhir kata, tiada kado yang terindah yang pantas untuk kami sampaikan kecuali doa bahagia. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.